Jawa Tengah. Oh, Mbah Agung. Iya, iya, iya. Iya, iya. Mbah Halim sehat selalu. Mbah Ramelan. Sowan mriko mboten. Dalam sik, Mas. Alah. Mbah. Hah? Oh. Apa wis dilebokke kerdus? Wis dilebokke kerdus. Iki rubahne anggere. Aku wis nang. Yo masih Ngawi budaya Albian Adosan Singgang Terang foto dicantum Pak Janu Iki tukang sawer nyawer ora tukang syuting.
Janu. Kepiye? Oh dadak ngelus jenggot ora nek jenggot gitu. Ngene. Mikir ngopo? Apa arepune apa, Mbak? Arep nyanyi. Sek. Mbak Dian. Sik. Sek, Mbak. Mas. Mbak Dian. Dalam. Lah mbah aku ngra ditengok. Sik. Oh. Wonogiri Gunung Gandul. Ono Mas. Apa? Aku ngerti sing godal gandul. Wes sik tukang syuting arep nyanyi iki, Ndang. Gelang kalung dadi saksi muga sliramu Anjir. ora bakal nyidrani wiwit donya akhir wong ayu sing tak pikir-pikir Spesial kagem Pak Janu saking Mbak. Spesial susu jaman katur Mbah Janu saking Mbah Halim, Mbah Akum. Terima kasih deh. Yo. Spesial buat Pak Janu saking sesepuh Mbah Halim. Susu jaman. Lebih bercepat Sideman punika atensi Mbah Agung, Mbah Mbah Agung, Halim. Mbah Halim. Spesial buat Pak Janu. Anjir. Oh, spesial kagem Pak Janu. Nggih. Spesial kagem Pak Janu. Iki jatahe Citek nyanyi. Yo. Pinter lu opo di kari dhewe piye lali aku. Urip ayo. Ayo. Gek ndang uripno Mas. Tak uripne apa piye? Wis urip jan. Urip ono kutha gede agame tak tukoki apa isi opo bae asnatian sesideman apa kala kasembatan Sampun Mbah Halim sampun dipunaturaken. Oke. Si. Yo. Yo. Huye. Monggo Bapak Kis. Semoga Pak Kis, Pak Win. Ayo.
Ngendi bos? Aku kon ngendi? Ayo melu wae melu. Bude, kok nggak ikutan joget? Sing kageman lagu Gubuk Mangga. Asmara. Ibu Mbah Uti. Mbah Uti, Mbah Uti. Ayo monggo. Mbah Uti. Mbah Uti. Dalam Mbak, ojo kabur-kaburan to, Mbak. Oh nggih. Oh, mau wis DP. Sing Kari nyicil akhirat. sinten? Sing nyicil sinten? Hajat tetep sajroning ati. Tekan luntur sayang ati. Yo yo. Aku gawe dadi karuan. Abrak. Mergalene Ayo Mbak Sawal, Mbak Giono, Mbak Ramelan. Oke, stand dulu. Adel, adel. Bar iki langsung selendang biru puter mas. Sak tertanduk. Oh nggih. Hajat tetep sajroning ati. Tekan luntur sayang menaati. Aku gawe dadi karuan. Madino. Nggih. Yo.
Safil, Jawil sik, Jawil. Oh, selendang biru, sik. selendang biru. Ya. Berat. Wah. Biasanya DP Kan DP dulu Pak Bos. Jebel wis kadek tinggal lapor ana api aprayo gane kecikani wae rene iso Yo selendang Lanjut biru. selendang biru Mas. Spesial tentunya buat yang depan sana. Pak Sis. Ya. Tentunya berdua sama Monggo, Jenong. Mbak Siska semonggo.
Ya bos. Wengi hihi hihi hihi. Alon-alon ya kutut ngam-ngam. Kutut apa iki kutut apa yuk? Kutut mas. Kutut. Empret. Wes sing rono nduk. Oh, aku sing rono. Jimoten DP-ne nduk. Wes sing keliling aku tak nunggu lilin. Oke. Pergo tote arsa ha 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 Iki garapan ngapak. Sek mas aja diganggu mas. Arak garapan ngapak garapan apa penting kutut manggung wis ngono wae lah dadi duit. Pulihan mas bar poso. Ning plang Mbak Dian suruh kesini katanya. Kalau nggak kesini nggak dikasih duitnya. aku nyaman manas hati Ya Mbak Dian suruh kesini. Dan bos tantangannya loh bos. Oh. Kata mangga cabut Satu separo kok. Separo 250. mangga J. mangga mangga Monggo monggo. mangga mangga Monggo monggo. mangga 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 grogi aku diadepi Pak RW. Alam Kadepe monggo rono. monggo. Iki emang ngono ya? Oh sugeng sik. Apa? Sugeng. Kok oh sugeng. Midhangaten. Aja diganggu, sing Pak. nyanyi aku Aja kok diganggu sampean lho. lho. Sampean konsentrasi. Sek, sampean kok ngentenine sugeng to? Hah? Gak pengen cepet sugeng. Tak sugeng ki. Kene. Midhangaten angsa. Ramitra
cabut Mas. Cabut. Suwe. Nulia. Sugenge wani pira? Sugenge 200. Sik Mas. Sik alon-alon. Sugeng rawuhin pacamat metu. Keluar. Sugeng rawuhin Pak RW. Metu. Nek disugengke kek metu. Utang. Ya utang. Sore-sore ya laya Mas gendut manggung jaluk ngombe ganes bicara Se alon-alon. Ambeden Mas. Ambe. Hah? Lho, sapa wae sing gelem? Aku nyanyok kok. Oh, Pak Camat. Amben nona. Ya Allah maaf Pak RW, tak bokongi. Hampir nona ikut tute Pak Camat. Amben nona. Pasna kene. Kok kewek kuwi? Nona imanu ikut kata makan Nona sedih berase jempol lho Mas. Wes 1 juta, berarti kurang 500. Aku kon gulu kuming ngono. Oh, pengen digawe merinding. Oh. Yo sampean ki permintaane yo dadak sing merinding barang. Oh, ya siap. Terakhir Balik Piye Mas? Traheng notot traheng
Sing Piye-piye. sing penting keren-keren. Mbah Kasbi yo wani njaluk pelunasan iki. Tekno Mas. Oh, ora kat. Iya, Mas, padha-padha. Pak, camat, sampun, Pak. Sugeng rawuhipun Pak Camat. Wangi-wangi ya layu Mas Guntur manggung ambang asri. Iya Mbak Kayune, aku sajek jumlek lagi ngerti iki nek. Dene mungkin iso nganggungke kutut. Saben bengi nyawa
dikantongi ngisor wae Pak De, mengke nek manek jatuh. Malah engko tuku HP anyar meneh. Pak Samidi ki kerjuten sikile anggere nek wong jengleng ngene mesti sikile kejut. Joget kene Mas Samidi. Oh niki Gendang. bareng asma Bapak. Ayo Kang, ayo kene Kang. Jenglenge kene Kang. Yen memajang mung karo janur kuning Hey, latala. Iya. kembang wae waton Hey. gunung Iki ceritane jogetan apa iki, Pak? Meh cakil, Ya cakil ya iso. Meh cakek. Buta ya iso nek buta gondol kowe ledek iku malah. ya iki Mbak. Oh, ledek kethek. Kethek ya iso. Oh, kethek astagfirullahalazim. Oh, mboten beruk mawon. Beruk ro kethek bedane apa, Mas? pacitan sarwe Iki nek ngene iki jogetan apa iki, Pak De? jogetan ra jelas Iki jogetan ra jelas. Oh, jogetan ra jelas. Wong dilep aku arep mangsule ya wedi. Oh, ngoten. Heeh. Cih. panas oh dan piye Mas janjine kepiye jangan sok-sok jangan mepet-mepet Ora. panas udan Udan panas. aleng capek gunung Nadyan wadon sarto minumane banyu bening Semoga caping gunung katur. ayo Wit nyanyi Wit Monggo. Sinten? Oh, nggih, monggo Pak De. Dek zaman berjuang Dor kelingan anak lanang Biyen tak openi Nek saiki apa lali Ngendi
bas-base iki. Oh, bas-base sing pundi? Iki ning bathik kuning urung metu iki. Oh, dereng medal sing bathik Metokne, Mbak. ngetok Iki anu, rumiyin. Ya, Recek. Mboten napa-napa. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha ora apa Aje. Matur gunung katur. Nggih. Wakil Mas Bro. Oh, wakil beres berarti. Ya. Ya. Ayo. Ngawi budaya campur sarinya Indonesia. Albian ada sound system. Dino minggu sing tak tunggu Sing tak tunggu. Wing aja neng tawang manggung Niling sin sengit
Bro. Rene sih. Alah, bude nyanyi lho, bude. Ora penak lho. Rene. Bude Aku ora nyanyi. penak lho nek Aku ngene penak, iki. monggo. Aku dadi penak nang ngene, Mas. Oh siji. Siji Wah, wae. matur Nggih. sembah nuwun Ngono. Mas Bro. Wah ora adil iki, Cah. Aku izin aku. Adil. Lah niku kan iri ke yo. Aku izin aku. Monggo. Hak kedua nanti Oh, no. hak kedua. Lah kuwi dulurku dhewe iki ya. Lah iya. Oh ngono. Masa aku ya tega rono. Lah aku ki masku lho jane. Masku. Gunung Kidul. Oh Gunung Oh sama Gunung Kidulnya. Tonggo dhewe kudune ya ngono. Wong Gunung Kidul yo nyawer sar-sar lho. Iya. Ayo. Ayo dulu. Apa Ijah? Ayo no. Jane kowe ngendi kelakatmu sajak nyupring arep foto. Hatiku sujana kencan karo Bengawan Solo SMS Rambali yen tak telepon malah pateni mangkel aku seliramu bakal tak cewel anak cewel. Mangke bar niki napa malih Mas Bro? Nggih, monggo napa meneh? Mumpung dereng maghrib ya Mas. Mumpung kepanggih lho Mas. Suwe Kok bude nyanggap dhewe. Oh, ngono Mas. Nggih, mau nyanyi Apa sendiri dirimu punya? lupa dia dulu kan Enggak. manggung Oh di iya, lupa. Lupa. Wih, Biasa penyanyi. Heeh. Nah, wis gak lali. Iya. Anjir. Monggo. Iya. Masuk. Jajane kowe ning ati. Kene disut. Ayo. Monggo. Kene.
mamanya Mbak Puput. Yo, yo, yo. Ijol diijol. Monggo le. Enggak ditukerin. Iki ya wis hak niki pun hak tunggal. Alah, monggo. Tenas. Dilebokne. Bos. Hak Ya, Mbok gentenan sing abang ngono lho, Bos. Lah iya, makane sing abang. Ayo, ayo. Gek endang. Ayo, ayo, telu. Ya, ya. Matur sembah Oh. nuwun. Lah bengi, ayo.
Hayo hayo. Kan mau janji hari kedua. Janji. Merah Terus. abang. Lagi telu. Kudu adil toh Pak Bos. Ate. Kudu adil no Pak Bos. Nah, Ya Allah, matur sembah terima kasih. Cik. Napa Mbah? Oh, lagu Bintang Asmara, LE. Mas. Bintang Asmara. Bos Nenot? Apa ya? ya? LE. Sampun. Apa? Oh ya, di sini Ya, satu habis rasa ini ya. cinta ya. Mas Tapi sudah kenapa ngambil di sini ya? Mas sudah ngambil nomor antrian belum? Banyak Antri loh dulu ya, Mas. antri dulu ya. Sabtu